Yuk, mari kita makan, guys. Wis dadi masakanku iki. Rica, Rica. Yuk mangan, guys. Aja ngiler ya, sing ngingeti aja ngiler. Bismillahirrahmanirrahim. Ora tak pangan dhewe iki. Ketok wae engko mbok ngingeti koyo dipangan dhewe. Ambek Mas Bujo tercinta, ora dhewean kok. Santai, santai. Aja ngiler, guys, aja ngiler. Yuk, mari kita makan. Cuci tangan dulu. Berdoa, berdoa dulu nek dibuli netizen. Bismillahirrahmanirrahim. Sik, kerupuknya tak buka ya. Assalamualaikum. Bercuci tangan buka kerupuk gak apa-apa. Kerupuk, guys. Kerupuk kebanggaannya Mas Bojo kudu enak. Nek gak enak kok ndek bingung goleki. Yuk makan. Enak. Enak apa ora? Lho enak jarene Mas Bojo enak, guys. Masakane bojone enak ya jelas ya. Rup, panas. Cendelone jeblak-jeblak terus, guys. Panas. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Mantap jarene Mas Bojo. Rica, Rica. Tak cuekin, guys. Aku lagi menikmati makanan loh. Didol payu, guys. Didol payu, jadi kan bakulan Rica-Rica aku. Lagi madang malah ngelayap. Enjuk ngombe. Mangan lali ranggo ngombe piye iki. Mantap. Aja ngiler ya guys, sing ngerti ya. Sing ndelok aja ngiler. Kayak kucing seneng ngene roti balung. Entekno ya. Entekno. Entekno jire. Bablas, bablas. Wih, bebas sire. Wih, senengnya aku ngerindiknya masakanku dipuji. Bengesku hilang, guys. Bengesku hilang. Sek. Pedes. Pedesnya nampol. Kayak cocote tonggo.
Nampol. Nampolnya ning ati, nek iki ning lambe. Kurang, tantuk nah. Ya besok guys, tak makan, tak lanjutnya ya. Suapan bare iki. Jadi petanduk nah jadi. Ya besok, sampai jumpa di video aku selanjutnya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya. See you next my video, bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makan sih guys.